Latinnya medali wus. Iki apa neh ya Allah Gusti. Aku manut caca lah macai mau ngene. Urung wayahe metu kuwi nyapu dalang cek sulo kok wis metu iki lho. Sampeyan lek urung wayahe metu aja kesusu metu. Susu. Lah keweri lho Pak Minto. Lah aku lho dipacai caca wis pokoke metu ya metu aku. Nyapu Gatot Kaca dadak tatonan bundir-bundir barang. Bekam mambune karo kuwi. Aku lho berareng bekame. Awak dapuk Gatot Kaca apa bilung? Nyilanya Pak. Lah nyapu irungmu kayak abang-abang barang. Gatot Kacane tas ngantem kaca akhirnya terus abang irunge. Aku lho manut caca lah macai. Iki mu kwalik lho. Jan wis. Awakmu baleni sik. Balen. Baleni ne Mas. Oh ora. Oh